Asik. Ojo lali marangaku tukang mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Ya. Iki banting dari jumeneng. Nggih. Banting kersane boten. Banting. Oh, Wis suang banting. Wis. Kersanipun boten anyes. Apa? Ayo men kok kabeh salah to kula ki. Aku ki paling karo kowe iki paling sengit. Sengit kok cok ngejeki. Ha iki ora ngejaki mergo kepepet. Oh nggih, Jing. Ha iya. Kula ya mergo sadar nek kula niku wis dutangi dadi kula tetep mara mriki. Aku ngerti nek kowe iki arep mbayari iket bergundi barang dadi. Kula tak utangi sikik. Nggih, siap. ikut bergendi pripun to Pak De? Ayo sing warnane warnane bergundi. Sirahe kaya kobongan nek ngono. Alah nek sirah ngeten nek kula karo Pak Jumbo niku 11 12. Lah nggih ta padha-padha butak. Jenengan ngerti napa nek Pak Jumbo botak? Ngertos. Oh, nek tarani urung ngerti. Kowe iki milih ora ngerti kok. Mbak Anting wis tak ngelus-elus nggon aku ngene iki. Jenengan? Iyalah, mulakno kok meling-meling. Arang-arang rambutnya. Pak Jumbo, Nggih. kok arang-arang to nono? Arang-arang. Bras nono kok arang-arang. Wis entek berarti. Mbak Anting. Nggih, Menika Pak wayah De. gara-gara ngaturke tembangan. Monggo ngaturke apa? Syukur bagi wau ana panyuwunan cara apa meduronan mau dituruti apa arep kepiye. Oh nggih, wau nggih wonten WA nyuwun jeneng gula. Oh jeneng gula oke. Jos. Kemawon nggih. Pokoke dimat-matake no. Nggih. Nah, iki sowan mrene yakin tahun ngarep sampean mesti timbali mrene meneh. Amin. Nek nyong sing urung mesti. Nek kene kok kowe diundang mrene sesuk. Kowe pas sesuk ora entuk Bali. Putrane Bu Kadus mau wis WA karo aku. Pripun? Bu Kadus kan wis WA Pak Jumbo, benjang Mas Gendut Jayeng sampun kondur mbiyen. Panjenengan kalau kene arep dolanan putrane Bu Kadus arep sirit-siritan. Kula ajeng damel pancal-pancalan ngeten. Heeh. Jenengan ki cok tegelang. Tegalan piye? Aku nyatani kula kon gawe pancal-pancalan putrane Bu Kadus. Ki motor-motoran iki lho. Nggih seret-seretan ngeten. Nang omah kula cok gawe ganjel kulkas karo bojone. Ayo, Mbak. Ayo duet Mas. Jenang gula. Bawane. Heeh. Sing priye? Gegarane. Oh gegarane wong akrami. Ini buka jenengan sik. Nggih. Sepinten Pak De? Dhuwur niko to? Mbok ya kowe ora kukur-kukur bokong ngono ngarepe sinuk kukur bokong. Lho nek ora ndek bokong niku wong payah lho Pak. Jumlahune ngeten. Edian. Iki larasane sinten to Pak De? Helm? Larasane sinten? Terus sih dhuwur. Iki larasane RRI to, Nok. Oh nggih bah dhuwur tenan. Lho, kepiye to? Nek aku gamelan iki bola-bali kok nggih takon dhuwur temen. Pak Jumbo. Hah? Enten to wingi enten dalang. Tak jaluki rokok ora ngenehi niku bali ora mayar. Ngopo? Mas pokok ora mayar kalih garwane niku jenengan jeng mayar napa mboten? Aku arep mayar nek arep kowe rokok kowe kok. Woi luweh titeni, wis titeni pokoke. Gegarane wong akrami. wong anak dalang mesti apik. Nggih, Masun Gondrong nggih, Bapak. Iya, heeh. Nggih Pak, kula nggih nyuwun pangdonganipun. Kala wingi bibar sakit masuk. Sapa? Bapak. Oh, nggih. Masuk ICU. Terus? Sakit jantung, tapi sakniki nembe recovery. Ya, pokoknya muga-muga diparingi sehat, paringi waras. Sesuk salam saka Pak Jumbuh katur panjenengane bapake, Nduk. Nggih, kula salamke Pak De. Ya. Njuk kula napa Ayo kowe. Jenengan mawon.
kliwon. Dudu bondo dudur Amung ati pawi apik suarane. Tane Jan kaya dalang Solo. Kaya dalang Ki Solo. Anom. Oh, cengkoke. Ki Anom ning iki kaya Anom Surata. Nek Nek iki Anoman. Nika dalang Solo. Nek kula Solo Puk. Lah nembang kok geleng-geleng kaya kethek. Geleng-geleng wong kula niroke Pak Sayuti kok. Dalang gen kula ngeten-ngeten iki nek bapak. Ngono kok. Luwih ngijing tak jeki nek dong kula. Iya. Pak Salu. Coba Luput pisan. Luput pisan kena pisan. Waduh. Nyerempet. Heeh, cengkoke. Nyong nek ben karo Pak Jumbo harang ki. Ah iya. Nek nyong kok kula kok gelem madeg mayang. Heeh. Jenengan ki Apa? oh tlatah kula. Ambok mayang kowe. Ana sing nanggap kok. Karepe kula ki. Wayange gara-gara tok niku man nyuluri Pak Ripto nguyuh. Yen gampang luwe gampang cengkoke. Ajas. Ning ampun karo merem Mbak mangke nek bubar ndak ora ngerti. kula mending merem lah jenengan wis merem geleng-geleng kaya kethek. Alah wong kaya mawon kok timbang persis. Iya. Do. Jan nek moyoki kula niku njocok do dadi ora karuang Pak Jumbo. Ngapa? Nek wis moyoki niku ya njo ngeneki rokok apa priye ngono. Aku ngono. Aku ki karo kowe detik iki saat dina iki. Iki aku ora arep ngowahi rokok, ora arep moyoki karo kowe. Moyoki ya wis ora manganggo ganti rokok barang ya ora. Kowe leh loro kok kancane ora oleh kok. Wow. Jenengan oleh sak selop. Tak dum kanca-kanca ya. Ah menane. Menane. Kayak ora percaya ya, Mas. Ora percaya wong Pak Jumbo niku mancen ya cok nyah-nyoh to ning bengi iki kok ora apa. Yen angel Saiki Mas Sayeng. Kula dong apa kitan? Tan kena. Ngono kok lali. Tan Ono maju dari dalang. Apa? Oh, dalang kok lali. Dalang lali wong nggo catetan ta? Ah iki ora nggo catatan aku apal. Oh, nggih jalan napa njurang? Tan kena. Ayo. Tan kena di Ora mau meleng-meleng. Numbas. kok malah ngisore. Aku ingin kok. Kusik juk lalen. Wah, Arto. Pripun Pak Dayun? Lah kok malah Iki jengkok karang gedhong asli. Oh gitu. jengkok karang gedhong kula nun sewu lho Pak. Riyen lak nek ngadek geblangkon tenggen Pak Sugeng niku. Iya. Pak Sugeng dereng kenal kula riyen niku. Kula ditakoni kok. Apa nganu sewu sing jenengan ingkang asmanipun Narwaka menika kula mboten ngono kuwatire nek kula dundang mayang kula jeg-jegang Iya ya, iya. menyamahkan nama dia. Iya. Jenang gula. Jenang gula. Yuk, dados. Asik. Ojo lali marang
Ya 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 ya. Jangono aja ngono. Senggaan iki papake. Jangono ning jangono. Ayo no. Jangono ning jangono. Lah ya ngekokke. Oh nggih. Warai sik neh. Ha iya. Oh. Ya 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 ya. Awas Jaibok. Masuk suarane gawe melejit-melejit panjen luar biasa. Alhamdulillah. Enak mboten Pak De? Ning sing hati-hati lho, Nok. Kowe biyen tau lho. Nah melu bareng aku pas suaramu entek rusak ya toh? Nggih. Ya kuwi hati-hati, kuwi nggo ngeling-eling. Nggih. Aja cok ngemut sing lengo-lengo ya aja. Nggih. Kena ngemut ning sing ora ngelengo.
Lah lengok dimuti sapa sing arep ngemut lengo? Lho maksude iki gorengan kok dimut iki kan enak. Lho ora nek gorengan dimut dimamah. Lah jenengan ngemut napa sing lengo? lengo? Soale disepi lengane lho. Lah kuwi mangan model piye to, Mbak? Nek niku ya ora ngerti niku lak jenenge gorengan niku ya dimam, diplok teko dimamah njo dilek ndak mosok bakwan niku njur dilamuti. Ora gorengane. Ora nyopras-nyapres. Ah iya. Iki dalange unik kok gorengan dimut. Nang kowe gorengan dimut, basa wedang dimamah. Ayo lembut bak ngantek keselilit deng duduk. Ora iso. Ayo. Yo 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 yo. Nane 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 ne. Aja dhewe nok dikacani karo Mbak Tri karo Mbak Riris. Mbak Tri, Mbak Riris. Nah, sebenarnya kowe sing nyepoti iki kaya lagu warokan kae. Oh iya. Ayo siap. Ya Mas Bowo, bendhe. Heeh. Kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ning agama luwih sempurna yen berjamaah. Lho. Kok luwih sempurna berjamaah? Han joget nek dhewek ndarani apik, Pak. Kudu jamaah joget niku. Oh iya, bareng-bareng. Lah, bareng-bareng. Ning nek luwih sempurna, ayo bareng-bareng lak suku wulune elek. Oh iya iya. Ngoten kula niku sithik-sithik ya ngerti suku wulu. Takoni nok, takoni Mas takoni. Mbak, belum ngantuk toh? Belum. Mbak Riris sudah ngantuk apa belum? Belum. Sing semangat, yo. Nah. Tembange sing rejeh. Sing kira-kira gamelan iki ngantek bodol men tuku meneh. Angrusak iku. Ora Pak Jumbo ki saiki wis sugih kok. Wah, gamelan wis mbrahewu pokoke saiki ki. Apa? Mbrahewu. Wah, kuwi arep gunake aku brawala kuwi. Mboten mbrahewu ki maksude niku duite wis akeh. Ora Langka dalang sugih kok imane kuat kaya jenengan iki lho, Pak. piye? Jenengan sangsaya laris, sangsaya sugih duit malah sangsaya wanteng sakniki. Apa? Pembiyen aku ora anteng. Wah, jari niku to kan. Set. Ampun nate mahe dadi Pak Dene kula to jenengan. Bah, nek jare iki aja percaya. Lah ning wong nyong ngerti dhewek. Dhewek dupak kuwi. Berarti kaya Mbak Risa mau. Pak Jumbo. Ampun nate. Ya ora nek kok ngono kula ora ngerti nek meh ae dadi sedulur cepak banget. Oh, arep dadi sedulur. Ayo mesti cepak banget ke ya tutul tritis. Ah iya iya. Lagune apa Mbak Anting? Napa mau judulnya Tombo Kangen mawon. Tombo kangen. Lah jenengan apa pengen apa? Ayo monggo sakarepe iki los kok nah. Los. Sarepe nae iya. Los Ya ki Tombo Kangen terserah. ben gamelane ya muni, kibote muni, jae kabeh muni. Oke. Gara-gara. Nanti untuk yang terakhir lagune Bukit Berbunga nggih. Dah kok iso bukit berbunga piye? Lah ayo men. Aja meneh kok tembangane. Oke iki sindan-sindan iki kathoke berbunga kabeh. Ora mesti. Ora mesti. Sakniki niku akeh lho kathok jero niku ora berbunga jaman biyen niku mergo trintimeng. Nah iki ya Berbunga ndi ora ana berbunga we. Jelek. Kathoke sampean delok. Kathoke sinten? Kayak iki ngene iki lho. boten. Ben Pak Jumbo niku trintimeng titik-titik niku to celanane ngakune kalih kula niki iki ke pulkadot, Dik. Pulkadot kok cilik-cilik. Pulkadot kaya gedhi. Pulkadot dengkul wamong. Nggih. Ya ayo, Tombo Kangen monggo. Asik.
asik. Asik bersama Satrio Panglebur Gongso. Sing padha sugetane. yo. Mas Gendut. Oke. Untuk lagu yang terakhir, lagu ini Bukit Berbunga. Satu nomor tembang penutupan pada sesen guru-guru akan dilantunkan 3 darah artis cantik
yang sengaja kita hadirkan di tengah-tengah kehangatan malam kali ini. Betul. Yuk, satu tebang ada Bukit Berbunga. Sik kae mikir pripun, Mbak? Entek batune. Iyalah, mik api-api. Ngambil mikir nak Risa. Nah. Oh niki. Anu Pak, yo penutup ki yo kabeh sindene. Oh ya oke. Dua lagi ya, dua lagi. Jangan. Ayo kakak-kakak cantik semok dan gemoy. Yang apa? Semok. Iya. Ya kae sing pojok kae sing sapa ki make ora. Mboten usah, mboten napa-napa. Iki Mbak Ariyanti wae yang lencir. Alah, panggah dilirak-lirik wis tuwek Mbak. Lho aku ki nek menyono wong dhuwur-dhuwur ngono pikirane yo tekan ngendi-endi kok. Lah apa pikiran apa? Pikiranku tekan ngendi-endi. Pikiran apa, Bah? Kira-kira, Bah? Ya nek Pak Jumbo ki pancen pikirane niku lak ya pancen nek dalang kondang niku pukul maju mriko pikiran. Intelektualnya tinggi. Nah, ngeten mong karang. Arep ngomong muni nggon biyen edek-edek ngono. Mboten kok agek-agek. Wong kula ki ngalem kok. Ya. Oke, Bukit Berbunga. Terus. Bunga mawar biru, lalu kau selipkan di rambutku. Iya. Tos.
Mbak Risa, Mbak Riris, Mbak Tri, lenggah rumiyin. Duh, Anting. Dalam Bapak. Nggih, sembah nuwun lan mekaten anggenipun Gojek Sembrono parikenta kalian kula. Yen ana lupute bapakne nyuwun pangapura ya, Nduk. Inggih, semanten kula ugi Bapak. Iya, muga-muga sok liya dina genti panggung bisa ketemu maneh. Nggih, amin. Allahumma amin. Mas Gendut. Nggih. Semanten lan mekaten nggenipun Gojek kalian panjenengan. Nggih, makaten. Muga-muga ing samengko warga masyarakat wonten ing Kebon Sari mriki pinaringan karahayun keselamatan. Amin. Sok taun sesuk iso ngaturi panjenengan malih. Nggih, amin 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 amin. Nggih. Mbok bilih panjenengan ngersakaken kondur namung saged nderekaken sugeng kondur. Nggih. Wilujeng dumugi dalem salam kagem kula warga. Ngaten. Nggih, sugeng. Hati-hati, Nduk, Anting. Nggih, sami-sami Pak De. Aku tak teruske lakon. Nggih. Ya. Kang Gareng, piye? Ayo, aku karo kowe nderek ndoro Joko Impel.